Cuma aku potongannya ra paham itu kalau ora ikhlas. Tapi kayak ra paham itu normal karena tadi, misalnya kamu ditanya, "Pak Yai, kalau nak itu haram apa saja?" Mesti spontan tuh jawabnya ya ra oleh poso, ra oleh sholat, ra oleh moco. Sebetulnya ada haram yang kurang populer, yaitu suami kamu nggak boleh menceraikan. Nah, makanya ini disebut termasuk tambahan adalah menambahkan lafaz talak di bab haid yang kita Muharrar tidak menyebut. Lha iku nek sampean sinau dhewe yakin ra paham, kembuleten ngene iki aku ora potongane ketara. Ini mboten suudon, sul yakin. Ya jajal lah ora diterangno gak paham. Ya tak ulang lagi ya. Kalau kamu nyeraikannya istri itu pas haid itu bisa 2 bulan koma berapa? Ya umumnya di 3 bulan. Misalnya gini. Istri kamu 2 hari lagi haid, ya masih suci tapi 2 hari lagi haid. Terus kamu cerai, berarti terhitung 1 masa suci. 2 hari lagi dia haid, terus haidnya hanya 6 hari, masih di bulan yang sama. Delalah dia tuhernya aqallu tuhri. Ya sudah, terus nanti suci lagi, berarti sudah tuher kedua. Suci lagi, apa haid lagi, suci lagi, terus at-ta'nu fil haidhah. Yang berikutnya sudah salah satu apa? Huruf. 3 kali masa suci. Nah masa suci ini yang masih bid'ah dicerai. Memang kalau istilah takrib tolakun apa? Bid'iyun atau tolak bid'ah. Itu sebaiknya menceraikan istri itu fi tuhrin lam yujami'ha fihi. Masih ingat itu catatannya? Awas ora paham sini-sini wong. Aku ngerti nek kira paham. Kowe kepine ngaji tak jajani swarga, mulane tak jak mikir ra siap. Ya termasuk tolak yang baik adalah ya, tapi ya piye tolak ora kok terus tolak kabeh. Maksudnya memang istilah fikih ini kamu jangan pakai istilah yang selain fikih. Ada tolak bid'i, ada tolak sunni. Tapi di sini bukan sunni yang masyru'. Bukan berarti tolak apa? Disyariatkan enggak. Syaratnya menceraikan istri termasuk tolak sunni apa? Fi tuhrin lam yujami'ha fi. Di suci yang pas ndak kamu jima. Ora oleh dikumpuli kudu bahasa fikih kudu vulgar, ora oleh aneh-aneh Pak Haris itu. Karena kalau bahasa fikih bias itu kacau apa? Makanya di bab fikih itu menjadi rodok jorok karena nggak boleh kesaksian bias ini. Nggak boleh misalnya orang dirajam hanya karena saya menyaksikan tidur bersama, nggak boleh. Harus detail apa? Harus detail. Makanya fikih kadang jorok, ilajul khasaf wa uqadriha terus. Wah, semacam-macam. Nah, sing santri boling kebenaran. Saya teruskan lagi ya. Orang cerai itu kan mesti tukaran. Ya dengan cerai mesti tukaran. Buat tukaran krono ekonomi, buat kecewa ngerti jebule bojo dirabi alternatif terakhir. Terus lagi konangan, akhirnya kan kecewa. Nyongkone cinta sejati jebule alternatif terakhir. Iku ya kecewa. Akhirnya kan isin, wah semane jebule go cadangan. Nah, akhirnya cerai. Di mana-mana wong cerai itu tukaran, apapun sebabnya cerai itu faktor tukaran, itu tidak seneng. Nah kalau tidak seneng, itu yang terikat dengan suami itu harus cepat selesai. Maka diusahakan cerai yang baik adalah yang idahnya paling singkat, ya. Cerai terbaik adalah yang idahnya paling singkat. Artinya apa? Yaitu tadi di masa suci yang tidak dijima. Mergo nak iddah ora selesai, kowe ora ini bojomu iki jek mungkin kembali. Mergo ora selesai di masa iddah dia kembali, kan enggak harus nikah jadid. Paham ya? Bareng ngono mbok pegat fi tuhurin sing jamak taha fihi. Pas tuhur mbok jima terus mbok pegat. Dadi bengi mbok jima isuke mbok pegat. Jebule manimu iku dadi anak. Kan mangkel kan. Wis pegatan muangkel jebule ngandung anakmu. Kowe iku mulai ngandung wis muangkel kok. Iddah sangang wulan ngandung anak wong sing gak mbok seneng. Wah itu mangkele masyaallah. Ngempet mangkel 9 wulan. Apa meneh anake bandel gak lahir-lahir. Gak mungkin kok Imam Syafi'i ora pokoke mangkel kok. Kaya apa ngandung wong sing wis megat. Ya jadi bengi cek dijima, ini harus bahasa fikih harus vulgar bengi dijima, esok tukaran karena terbukti sing lanang iku duwe wil. Atau terbukti alternatif mau pegatan. Pegatan Ape iddah harus ngikuti wadul hamli. Wadul hamli ngandung wong sing saiki orang paling kamu benci. Kok ternyata sing lanang duwe simpanan, terus rabine mergo mburu donya, terus jagongan mbek kancane arep-arep mati wong tuamu. Wah, ngerti ya, eleke ngerti kabeh. Jenenge wis kebongkar. Kayak apa mangkelnya? Mangkel ora iso pisah kok suami, tetap iddah karena iddah wadul hamli. Kayak apa mangkelnya? Wah, gelo. Kowe bayangno dadi wedok sing ngalami ngono. Ngandung wong sangka bapak sing ora kon yo wedi kelakuane koyo bapake mesti khawatiran yo. Apa meneh nak ngidame kepingine barang sing aneh-aneh. Wis eling raine bapake. Pas lahir langsung gak gelem gendong, gak gelem ngemiki. Apa meneh nak raine yo mirip bapake. Wah. Wis musibah tok yo. Wis musibah tok. Ya makanya ini ngaji, makanya ketika pangeran ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatallikuhunna liiddatihinna. Itu kabeh ulama tafsir nak maknani li itu manfaat. Kamu nyerai istri itu yang untungkah iddahnya istri itu. Artinya nyari momen di mana tolak itu cepet selesai karena jenis tukaran itu wong mangkel. Makanya nolak neng waktu suci yang tidak dijimak ben idai tengelong kali masa suci itu kira-kira trennya ya 3 bulan ya, tapi ya tren nanti ya, pokoknya walhasil suci 1 haid, suci lagi dihitung 2 haid, suci lagi dihitung 3, terus at-ta'nu masuk haid berikutnya sudah idahnya selesai. Itu bisa 3 bulan atau 2 bulan koma berapa. Kalau yang 2 bulan tuh mungkin contohnya gini, Januari tanggal 2, Januari tanggal 1, kowe megat. Isuk iku megat. Kan ini cek suci, bengi haid, kan tetep iku wis diitung suci. Kalau terus bareng ngono haid 6 hari. Berarti tanggal 8 suci. Delalah tuhri aqallut tuhri. Bar 15 dino haid meneh. Berarti dalam 1 bulan terjadi dua kali masa. Nah, kowe rapati ngalim mesti nyontokno merapati iso. Aku cerah, kowe cek mikir iku opo pas. Ngaji kudu nglothok, fikih kudu setengah apa. Kowe muridé Mbah Sal sini-sini kok. Wong bangga tok muridé Mbah Sal al-alim al-usuli terus gunane opo nek dhewe ra alim. Kaya kula lho ngaku putu alim dadi Mbah Sal ra isin. Lho kiai yo butuh harga diri ngawur ya, Pak. Lho kula niku nate digojlok Mbah Mun. Aku ya munggo ra anak kaya Naji kaya Ghafur, murid kaya kowe dadi kiai yo isin. Lho isin dadi kiai ra murid alim isin. Kan dia koyo metodologi apa metodene gak sukses. Lho isin ngawur. Wih isin lho kula cara di mulane kula rada gaya di murid guru MAO. Terus mak genane aku rada isin kok ora payu rabi. Bareng payu rabi alhamdulillah. Oh isin gak ngawur jenenge iki. Jajal ke dia anak ra payu rabi nganti Joko tuwa isin to. Enggak isin to. Isin lho. Isin ngawur. Isin ngawur. Mulane Pak Agus Rabi wah seneng. Yo kaintane ora kok perkara seneng dekne payu rabi, harga diriku kembali. Sebagai guru. Dewe bangun ngoten, dadi alamate wong alim nek murid alim. Zakaria Ibnu Hajar Al-Asqalani iku murid Zakaria napa? Al-Ansori. Zakaria Al-Ansori murid Ibnu Hajar napa? Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami murid Sengarang Mu'in. Dadi kaya Abdul Hasan Asy-Syadzili di murid Abdul Abbas Al-Mursi, terus dia ngarang di murid Sohibul Hikam. Imam Nawawi di guru Ibnu Malik. Jadi kaya Mbah Zubair di murid Mbah Sahal kan ora isen. Gagah. Jadi ajane masalah, wong ora di murid wong alim iku masalah. Kaya kan mungkin apa ya terus kita diduga-duga kok kiai kurang tirakat. Ajane ya ora murid sing goblok ajane, tapi kan tetep ae iso tersangka, maksudnya iso wae tersangka. Lah nek murid alim kan baru kayak gurune. Kula terusaken ya. Sebetulnya masih bisa dihitung. Makanya nak maknani Quran, saya bisa tafsir seperti ini itu barokahnya fikih. Saya fikih itu ngelotok. Karena memang di sinauni selain di musyawarah. Saya ulang lagi ya. Allah ngendikan idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna Liiddatihinna. Itu kowe nak gak ngalim fikih ra ngare iso maknani. Tak jamin ra ngare iso. Paling iso maknani mufradate fataliku mongko megato sira kabeh guna ing nisa. Mbok pegat liiddatihinna krana iddah nisa. Kowe maca ya ora paham, muridem. Lah kok iso paham piye maknane maka talaklah mereka karena iddahnya. Nalak kok karena iddah. Nalak ya krana mangkel mesti ngono. Kan utek wis elek, dadi wis gak nyambung. Maka talaklah istri kamu karena iddahnya. Nah, buat terjemahkan fatallikuhunna. Tapi nak kowe ngalim fikih mesti oleh terjemah ngene. Maka kamu kalau menceraikan istri kamu di masa yang menguntungkan masa iddahnya, yaitu nyerai fi tuhrin lam yujami'ha fihi. Jadi nyerai di suci yang tidak dijima. Mergo nak suci sing dijima jima amdan dadi wis mangkel malah iddahe 9 wulan. Wis ngono raine lahir mirip bapak, oh mangkel. Pemene mbokmu, wong biasane wong wedok mertua nak duwe mantu mangkel kan mangkel kok. Bareng lahir ya Allah, ya amit-amit. Dia putu kok koyo mantu sing elek. Lah sing lanang gak duwe iddah. Bareng pegatan sawulan katut babon. Apa meneh nak babone terbukti teman masa lalu. Wah, tambah mangkel. Ternyata ya alternatif tau dirabi. Wah, itu kan mangkel. Ya makanya kalau maknani Quran, lah li itu kan manfaat. Makanya kalau dalam bahasa Arab li Zaidin alayya dainun. Berarti Zaid yang punya uang, apa? Saya ulang lagi ya. Li Zaidin alayya dainun berarti Zaid ngutangi saya. Karena Zaid kenal li, yang saya kenal alayya. Ya, saya kalau punya utang sama Zaid bahasa Arabnya apa? Li Zaidin alayya malun atau dainun. Berarti yang punya uang siapa? Zaid, posisi saya penghutang. Tapi kalau saya bahasa Arab kan ala Zaidin li malun atau li ala Zaidin dainun. Berarti yang punya utang siapa? Zaid. Pokoknya kalau yang kena ala itu korban secara umum loh kaidah. Makanya Quran juga menghentikan laha makasabat wa 'alaiha maktasabat. Berarti laha itu ahwal yang positif. Paham ya? Yang menjadikan surga, wa 'alaiha amal-amal yang negatif. Makanya orang Arab itu cukup bilang wa laha wa 'alaiha. Ya. Makanya kalau kita berdoa cukup ij'alil Qur'ana hujjatan lana ya wala taj'alhu hujjatan alaina. Itu sudah cukup. Kalau dalam bahasa Arab itu maknanya sudah cukup ya. Kalau kita berdoa apa? Allahumma ij'alil Qur'ana hujjatan lana. Berarti apa? Jadikan Quran ini satu hujjah yang menguntungkan saya. Wala taj'alhu hujjatan alaina. Jangan jadikan Quran ini hujjah yang merugikan saya. Itu kalau dalam bahasa Arab fusha itu sudah cukup permainan li dan ala. Aku ora ro Pak Haris iso ta ora tak warai ris ben kesane alim nanti ulang. Jadi itu ya alim ngenyak wong gurumu. Nah, padahal di situ diterangkan wa fa'talliquhunna li'iddatina pakai li. Ya, justru pakai li itu maknanya berarti apa? Maka talaklah istri kamu yang menguntungkan iddahnya. Mergo pakai li kayak tadi apa? Ij'alil Qur'ana hujjatan lana wala taj'alhu hujjatan alaina. Jadi li dan ala itu gitu secara umum lah. Tentu ada pengecualian, jenis kaidah mesti ada pengecualian. Kok nak bantah. Lah kok assalamualaikum Gus, ora assalamualaikum, oh amatir bocah. Kiai wis dipikir, mulane aku muni umume ngono. Mergo aku ngerti ya ana assalamu alaikum. Mestinya kan kalau pakai kaidah itu assalamu lakum. Tapi kalau usah bantah ngono ilmu latihan kok bantah. Ojo kaya wong Islam sing lagi seneng-senenge Islam men bantah, ngaji ra gelem men bantah. Bocah kok. Nak bantah wong alim nemen-nemen sing ra trimo malaikat ku apa. Sing ra trimo malaikat Israil. Mestinya paling tersinggung nak wong alim dikritik ku malaikat Jibril. Malaikat Jibril lamun mboten aktif. Mboten nurono wahyu. Israil sing mboten ate pensiun. Malaikat Mikael mbek sampean iso pensiun, mergo males ngekek rezeki kowe mungkin. Akhirnya Mikael males mesti dadine Israil karena orang itu tidak mati sebelum jatah rezekinya habis. Makanya kalau Mikael dikonfirmasi Israil, ini wis off. Wah, sudah. Jadi koordinasinya Mikael sama Izrail. Jadi kalau jatah rezekinya selesai, berarti jatah ajalnya datang. Kalau baleni malih ya. Wong iso maknani Quran tahqiq itu tetep baru kayak fikih. Makanya فطلقوهن لعدتهن, maka ceraikan istri kamu ketik yang menguntungkan iddahnya. Yaitu apa? Nyari في طهر لم يجامعها فيه. Kayak sing didawakan bahwa Kanjeng Nabi ketika dengar Abdullah bin Umar menceraikan istrinya pas haid, Umar sebagai bapaknya diminta Nabi, anak kandani, suruh ngerujuk dulu, baru setelah apa masa suci kalau ingin cerai, cerai gak apa-apa. Makanya di fikih Taqrib disebut apa? Talak sunni, yaitu talak في طهر لم يجامعها. Karena nanti idahnya cepat karena sudah terhitung suci, berarti mulai masa iddah. Tapi kalau diceraikan pas haid, belum terhitung masa iddah, nanti nunggu tuhur berikutnya. Apalagi tuhur yang dijima tadi. Jadi bengi dijima jadi anak, esok pegat. Muangkel loh dipegat. Bareng ngape iddah jebule dikandani dokter, nak iku hamil. Matekno wong, ngenteni 9 wulan ngandung wong sing sangka benih sing ra mbok seneng. Wis ngono bojomu krungu rabine mbek mantane. Kaya apa muah. Anak ngene iki potensi gak disayang, yakin. Loro anak ini loro, iku kudu diruwat. Pemenang nak lahir mirip raine. Wah, tambah loro meneh. Mantep lho. Iddah 9 wulan. Nak kowe ayu misalnya sing seneng akeh yo mangkel ngenteni 9 wulan. Nah, iddah ذات الأقراء kan 3 wulan iso wae 3 wulan wis payu meneh kan. Kono payu neh untuk bojo elek, kowe payu untuk ganteng kan iso gaya kowe. Iso saingan, maksudnya iso kompetisi. Kono Pak Tosa atau bojomu numpak Alphard kan iso ngeke. Kan kena go nyerempet. Ya, tapi gak, kowe ape muangkel ape saingan jebule hamil. Waduh. Susah-susah. Ya, jadi apa? Eling-eling ya, kena ngaji fikih sing Taqrib ya. فطلقوهن لعدتهن, maka ceraikan istri kamu yang menguntungkan iddahnya. Berarti mencari masa sing أقصر العدة, sing iddahe paling pendek. Itu apa? Talak في طهر لم يجامعها فيه. Eling to? Ning Taqrib kan ono ngono ya. Tak eling to ora? Ora eling kebangetan itu. وعلى الله lan ing atase Allah sarasan الكريم kang mulya اعتمادي te tetangganan ingsun في تمام هذا المختصر ing dalem nyempurnakno ikilah mukhtasar utawa sempurnane ikilah mukhtasar بأن يقدرني utawa بأن يقدرني sama nggih. Mergo قدر nggih dadi takdiyah, أقدر nggih dadi napa? Takdiyah. Dadi wong Arab kadang muni apa? فرحت زيدا atau أفرحت زيدا. Kados نزل Al-Quran berkali-kali kan pakai untuk mutaaddi, kalau nggak pakai نزل ya pakai أنزل. Misal harus anut aku sedurunge dadi مليا باللغة anut aku. So ben bantalah pokoke saiki anut. Ayo, buktine apa ya? وبالحق أنزلناه وبالحق نزل. Berarti pakai أنزل. Terus وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. Berarti Allah pernah pakai أنزل untuk takdiyah, ya pernah pakai نزل. Jadi untuk takdiyah bisa أنزل, bisa نزل. Mulane beja-bejane wong hafal Quran, ahli lughat, ahli fikih. Oh, wis top. Maksudnya itu wis pokoke top. Mulane ibu kula niku bangga. Kula niku wong alim ku untunge sitok kan didongakno wong akeh. Kula niku baru kayak kecelok ngalim, mbahmu nak ndongakno kula tenanan. Mergo kiai mari ra isin niku nak sedhe murid alim. Ibu kula nak ndongakno tenanan. Mergo kula riyen sing nglamar ku dadi bangga dadi ibu. Nek ibu Pak Haris gak bangga. Mergo payune iku last minute. Jadi wis sempat jantungan terus dadi ibu ya. Payu ta ora. Kula zaman mondok sing nglamar mun 20 kok. Kabeh wong di pondok. Dadi ibu wis ngendikan, anakku dadi mbek sapa wae tetep menang untuk. Akhirnya kan untuk ini kok luapan donga, Mbah Mun karena bangga ya dongakno, ibu kula mergo bangga ya dongakno, bapak mergo bangga ya dongakno. Kanca-kanca kula, mergo kula ngalim nggo takok-takokan iki yo ndongakno. Asline niate elek. Maksudnya nak iskal takok, nak iskal. Nanti saya gini dadi kiai sing dhisik ra mutalaah, nak SMS, "Gus, kula dadi kiai cepet iki wong sing takok isih ning omah." Sing takok isih ning omah, dene ra iso. "Ya cepet, Gus, wong sing takok ning omah. Aku muni ra iso kan isin." Wah, matekno. Kiai yo ngene iki. Kadang ya tak bully, sesuk jawab sesuk, wong ning omah. Sing takok ning omah iso jawab kan mriyang apa? Mulane kowe mumpung ora ngalami ngono, mutolaah sing tenanan. Sampai sing takok ijek ngentek. Lah iya, nak pas aku gowo HP, nak ora. Jadi baru kayak ngalimmu kata, yang jelas didongakno guru, didongakno wong tua. Wong tua dibangun. Oh, bangga banget. Seneng. Ya didongakno wong sepuh-sepuh, termasuk Basal gitu, sering dongakno kula. Kok pernah butuh goblok ya cara oleh cara pantes ya isin cara pantes. Cuma takdir ya akhirnya piye meneh, tapi cara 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 oleh milah ya isin. Mohon kula terusno. Jadi lafaz-lafaz yang di Muharrar tidak ada, Ibu Imam Nawawi kadang mau ditambahi salah lafaz. Ya kayak tadi, normalnya orang itu mesti muharramatul khair, pasti hanya nyebut apa? Sholat, poso, maca Quran. Itu kan normal, spontannya nggak terlintas. Yang termasuk haram adalah sholat. Nanti Imam Nawawi nambahi sholat. Masalah doh, maksudnya lafaz satu, wat tolak. Wa ala wa lan ing atase Allah saratan al-karimi kang mulya i'timadi uti tetangan ingsun kita mami mukhtasar bi ayyuqaddironi atau bi ayyukdironi sami. Kelawan yen to nyempurnakno sapa wa ta'ala ing ingsun ala i'timad ala itmamihi ing atas bi ayyuqaddironi. Gambare kelan yen to ngekeki kekuatan sapa Allah ning ingsun ala itmamihi ing atase nyempurnakno kitab mukhtasar kama aqdaroni. Nah, ini berarti beliau milih aqdaroni. Kaya oleh ngekeki kemampuan sapa Allah ning ingsun ala bidaihi ing atase ngawiti ngarang kitab napa Mukhtasar. Mergo ngeten ya, ulama itu gadah tradisi nak kawitane apik, iku alamat apik. Jadi misalnya Pak Haris dilamar wong kok perjalanan mulus terus gak ono ekspresi sini, itu berarti alamat jadi. Tapi awalnya kok wis ape rono kok wis keserempet. Pokoknya apa wae, mergo wong Arab iku ya ulama lah umum. Iku gadah kaidah al bidayah la hiyan nihayah. Jadi agar awalnya wis masalah itu biasanya ya. Makanya musonef unik carane donga, semoga Allah memampukan saya, ngasih kemampuan saya untuk mengkhatamkan kitab Mukhtasar ini. Sebagaimana Allah bikin kemampuan saya memulai. Mestinya cara logika, ono mulai gampang ah. Nah, iku kowe ora ulama iku, ora rasane dadi ulama. Kan memulai pergi ke Jakarta itu gampang. Kalau sampai Jakarta kan ndak gampang cara pikiran, berarti kira ulama. Cara pikir ulama orang ngono. Ketika saya sholat, Allahu Akbar. Dimulai ingin sholat itu satu hidayah yang luar biasa. Karena kita ditakdir memulai kebaikan. Kalau Allah berkenan menakdir kita memulai kebaikan, pasti Allah juga berkenan menyempurnakan. Karena tadi al bidayah la hiyan nihayah. Jadi yang pertama itu ya awal awal dari sampai selesai. Makanya kita ini husnudzon sama Allah. Ditakdir mondok ya war kebaikan. Engkau terusannya ya jadi kiai karena ditakdir mondok, wah luar biasa. Meskipun ya kadang ra naik kelas, kadang macam-macam lah. Tapi itu mesti al bidayah la hiyan. Itu agar mbok husnudzon tetap selesai jadi kiai. Meskipun jadinya karena nggak ada saingannya di kampung situ. Gak masalah, itu penting. Pokoknya al bidayah la hiyan nihayah. Jadi al bidayah itu kawitan, la hiya yektine uti bidayah iku yo an nihayah minangka pungkasan. Makanya Imam Nawawi itu unik. Saya minta Allah memohon supaya ditakdir menyempurnakan kitab ini sebagaimana Allah memampukan saya memulai. Mestinya pertanyaannya kan mulai kan gampang, mau mulai wae, tapi tidak begitu cara husnudzon be Allah. Muamalah kita tidak seperti itu. Nanti sampai nak sholat tawarai Allahu Akbar, ya Allah, matur nuwun sangat jenengan membuka pintu hati saya untuk sholat. Kalau engkau memberi saya sholat, pasti engkau juga memberi kabul. Mergo al bidayah la hiyan nihayah. Makanya cara kitab hikam kan gitu. Ketika Anda sholat, ketika Anda melakukan kebaikan, Allah berarti kerso kamu kenal. Buktinya kamu dikenalkan mampu mengatakan Allahu Akbar. Lah Allah tidak fataha babas su'al illa fataha laka babal ijabah. Ketika Allah membuka pintu. Hati kamu minta sama Allah, berarti Allah akan فتح باب الإجابة atau باب القبول. Itu cara berpikir orang-orang tasawuf, karena orang tasawuf cara berpikir أنا عند ظن عبدي بي. Jadi di Haris paling salah, mestinya Mbak gelem kenal, itu awal gelem dirabi. Tapi dia ini salah hati, gelem dikenal, mesti gelem. Ya akhirnya gelem tenan. Ajane gak, mesti nak husnudzon gelem dikenal, gelem dirabi. Berhubung cara berpikir ra ngono delalah yo ra gelem tenan. Tapi ku guyon coba lakoni. Kok mbak ijazah. Wah, sembrono. Wah, cara berpikir ulama itu apa, البداية لا هي. Karena apa ya, ulama itu cara berpikir itu apa ya? Ulama itu pokoknya cara berpikir hubungannya mbek Allah itu nyaman, husnudzon. Enggak mikir neko-neko. Sehingga kayak kitab Hikam mengatakan Allah tidak akan membuka pintu minta kecuali Allah menghendaki mau disembah dan Allah tidak membuka pintu amal kecuali Allah ngersakno mau diterima. Karena cara berpikir itu memang أنا عند ظن عبدي بي. Terus kalau terusaken ya. Tunggu dia wau. في تمام هذا المختصر بأن يقدرني atau بأن يقدرني على إتمامه كما أقدرني على ابتدائه بما تقدم على وضع الخطبة. بما kelawan perkara تقدم kang wis dhisik apa ma على وضع الخطبة ing atase ngletakno khutbah. فإنه mongko satemene Allah taala لا يرد ora nolak sapa Allah من ing wong سأل kang njaluk sapa man ing Allah واعتمد lan tetangganan sapa man عليه ing atase Allah. وإليه lan maring Allah sarasan تفويضي utawi penyerahan ingsun واستنادي lan tetanggenan ingsun في ذلك e في ذلك المختصر وغيره lan liyane mukhtasar. Utawa في ذلك في إتمام المختصر وغيره lan liyane إتمام المختصر. Pegangan saya selalu Allah, baik dalam hal ngarang kitab atau dalam hal-hal yang lain. فإنه mongko satemene Allah taala iku لا يخيب. Iku ora bakal ngecewano sapa wa taala من ing wong قصد kang nejo sapa man ing Allah. Misalnya ana kiai maknane kok فإنه mongko sak temene kelakuan لا يخيب ora bakal tuna sapa من wong قصد gitu ya oleh. Berarti langsung jadi istinaf. Tapi normalnya ya kembali ke depan dulu. Kalau ke depan ya فإنه فإن الله تعالى لا يخيب ora napa? Ora ngecewano sapa wa taala من ing wong قصد kang nejo sapa man ing apa. Kalau kamu maknani istinaf baru ya فإنه mongko sak temene kelakuan لا يخيب ora bakal tena, ora bakal rugi sapa من wong قصد kang nejo sapa man ing. Sampeyan milih ndi? Partai pertama atau partai kedua? Pertama wes. 01. Iya, beli satu dapat dua. Karena kalau orang tasawuf itu cara doa itu niru Zakaria Al Ansori. Apa Nabi Zakaria itu? Nabi Zakaria. Nabi Zakaria nak donga mbek Pangeran unik. Jadi ini sekaligus, nah ini ijazah apa sing mau gak? Nabi Zakaria kan boten gadah anak. Beliau itu sepuh, bojone ini mandul. Jadi Zakaria piyambak sepuh, bojone mandul. رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا. Iku oleh donga ngrayune Pangeran mesti tok tok. ولم أكن بدعائك رب شقيا. Selama ini saya tidak pernah kecewa ketika minta engkau. Jadi saya berhubungan dengan engkau itu reputasinya tidak pernah kecewa. Jadi ngerayune iku ولم أكن بدعائك رب شقيا. Saya ini tidak punya pengalaman kalau doa kemudian kecewa. Maka apapun mohalnya itu, karena beliau sudah sepuh dan istrinya mandul, tetap berani minta anak. Karena apa, pengalamannya hubungan dengan Allah itu nggak pernah kecewa. Aku kan kecewa bolak-balik. Maksudnya ora tau mati. Akhirnya apa itu? Aku paling ora mati meneh. Lah ini salah Anda ini. Jadi hubungannya dengan Allah kurang baik. Maksudnya Allah sing apikan tetap ngembarno kowe urip. Tapi kan jadi nah, Nabi itu lain. Makanya kalau doa itu rayuannya ولم أكن بدعائك رب شقيا. Jadi ولم أكن lan ora ana sapa ingsun بدعائك kelawan nyuwun teng jenengan رب duh ingsun شقيا wong sing kecewa. شقيا maknane celaka, saya tidak pernah hubungan saya dengan jenengan ketika minta itu kecewa. Maka meskipun ini aneh, yaitu kan seorang yang sepuh, istrinya mandul itu kan aneh. Akhirnya beliau terberani وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Itu kalau nggak nabi nggak berani. Beliau minta anak justru menyebutkan maneknya. Gusti, bojo kula niku mandul. Kula niku tuwek, tapi tetep kei anak. Jadi cara bocah lanang kula nggih elek, ora anake kiai, tapi seneng wong ayu iki piye? Oh, mestine iku jenengan kudune sakake. Nah, jebule sing ayu ndonga, jenengan nggih sakake kula, Gusti, ampun turutin. Lah iki adu langit ya, adu kekuatan apa? Dan biasanya Allah itu milih korban. Berarti nyembadani sing ayu, mergo nak entuk elek iku korban. Biasanya Allah mihak sing apa? Sing korban. Lho ya isin Kang ayu dirabi elek isin. Kecuali eleke pinter tagus iki cek ana tambalane, wae elek goblok. Mau modal mahabbah, waduh. Ya, jadi hubungan dengan Allah itu kalau bisa niru kayak Nabi siapa? Zakaria. Apa ولم أك بدعائك رب شقيا. ثم قدر mongko nuli bayangno sapa musannif وقوع المطلوب ing tumibane barang sing disuprih برجاء الإجابة kelawan ngarep-ngarep kasambadan. فقال mongko dawuh sapa musannif وأسأله النفع به. Iki ketok nak ulama dhisik pangeran ku plek tenan, hubungannya deket sekali. Kan ini lagi ngarang, ya. Lucu kan Imam Nawawi lagi ngarang, terus dungo, "Ya Allah, semoga karangan ini khatam dan memberi manfaat." Lo khatame urung kesempatan, kok wis jaluk manfaat. Kok saking GR mesti disembadani. Mulane dekne bakas kayak kowe lho, payu rabi urung kok muni mugi-mugi anak kula soleh. Engko payu rabi wis urung kok bakas anak soleh. Bukan kemenculoten apa? Lah iku oleh. Mergo gayane kok umparat pangeran. Dong ya. Mulane apa? Imam Nawawi ثم قدر وقوع المطلوب. Ini analisisnya Imam Mahali. Imam Mahali nganalisis Imam Nawawi. Kemudian musannif yaitu Imam Nawawi bayangkan المطلوب itu terjadi. Maknanya المطلوب itu apa? تمام المختصر apa? تمام المختصر. Ketika تمام المختصر terjadi berarti matlub terjadi. Itu kan belum terjadi, dibayangkan terjadi. Kemudian itu juga dibayangkan manfaat. Padahal urung terjadi. Paham itu saking khusnudzone mbek Allah Subhanahu wa taala. Mergo برجاء الإجابة. Beliau yakin kalau doanya pasti mustajab. أي بالمختصر tegese kelan mukhtasar manfaat في الآخرة ing dalem akhirat. Iku pikirane wong waras ya. Maksudnya manfaat ning akhirat, ora terus dadi dhuwit, terus dadi omah apik, payu rabi, opo amatir. Jadi nak ulama muni manfaat itu pikirane manfaat itu ning. Nah, kowe kan gak dadi dai kondang terus entak ngono apa wis gak mutu wis. Amatir. Lho tenan, sampean wong top tenan orientasi yo akhirat karo وللآخرة خير لك. Lho kula masih modern, nah tetep orientasi kula akhirat. Kula mboten kepikiran. Sampean murid kula terus hormat kula, sowan kula mboten kepikiran. Pokoke mulang perintah Allah, ngilangi dosa kitman. Berat, di ilmu berat, dosane kitman nyimpen ilmu. Apa mulang wedi wong ra paham, nuruti yo berat tenan. Tapi tak anggap mulang itu ngilangi itu. Iku dosa kitmanul. Mboten nate kula kepikiran teng dunya untuk walas berlebihan, mboten nate. Karena ya tadi tetap وللآخرة خير لك من. Dunya iku nopo lah. Mesti mbok tinggal. Mbok toto kaya apa tetep mbok napa? Mbok tinggal. Mulane mriki tafsiri manfaat iku napa? في الآخرة. Ing dalem napa? Untung sing nyarai Imam Mahali, sing nyarai kuwe manfaat. Mergo alim itu terus payu. Waduh, mateno. Mateno. لي keduwe ingsun بتأليفه kelan ngarang ikilah kitab ولسائر المسلمين. Nah, terus ulama dulu itu enggak ada yang ego. Enggak ada yang egois. Manfaat bagi saya dan manfaat bagi seluruh umat Islam. أي باقيهم tegese semuane wong Islam. Iku namane sekerine wong Islam. بأن يلهم. Gambare itu ngilhamno sapa wa ta'ala هم المسلمين الاعتناء ing tenanan به kelan هذا الكتاب. Ukuran kitab ini manfaat, banyak orang Islam yang serius menekuni kitab ini. Oh, termasuk Ma'had Aly Kajen, oh, itu dianggap serius. بعضهم kang utawi sebagian المسلمون بالاشتغال به. Kelawan ketungkul به kelan هذا الكتاب ككتابة kaya nulis وقراءة lan maca وتفهم lan mahami وشرح lan nyarai. Nah, kowe mlebu ning kitab iku maknani tak orek. Jadi sebagian itu cara ngitmai kitab ini nulis, maca, mahami, nyarai, wis mungkin nama شرح ini semua hal. وبعضهم بغير ذلك sebagian utai sebagian muslimin بغير ذلك kelan liyane mengkon-mengkono kitabah qiraah كالإعانة kaya dene bantu عليه ngatas هذا الكتاب بوقف. Dadi kan ora iso maca tuku Mahali diwakofno, paham nggih? أو نقل إلى البلاد, krungu ning Papua ora ana kitab Mahali, ke tuku Mahali ning Kajen mbok kirim ning Papua. أو نقل إلى البلاد أو غير ذلك atau liyane mengkono-mengkono kabeh. Ya kaya kowe paham ra paham teko syiar. Wah, tanggepe mlebu أو غير ذلك apa? Au ghairi dzalik. Oh, atau selain itu semua. Wah, atau selain itu semua. Jadi ngarang ra iso, nyarahi ra iso, wakaf ra iso, tapi teko ning majelis Minhajut Thalibin. Nggo apa syiar? Oh, iku mlebune au ghairi dzalik. Ya semboh ngono pokoke. Au ghairi dzalika utawa liyane mengkono-mengkono kabeh. Wa nafa'ahum lan muga-muga paring napa manfaat sapa wa hum ing kabeh al muslimin wastatbi'u nafuhu aidan li annahu sababun fi. Dadi muga-muga kitab iki manfaati kabeh dan manfaati terus terus li annahu li anal kitab sababun sebab fihi fin nafi. Warid wa as'aluhu an naf'a bihi li warid wa nahulan ingsun njaluk ing ridane Allah ani sanging ingsun wa an ahibba lan sanging pira-pira kekasih ingsun bitasdid kelan tasdid wal hamzi lan hamzah. Dadi ahibba jamu habibin jami lafat habib, ai man tegese wong uhibbu kang seneng ingsun hum ing man. Man niku saged ya pokoke man ngeten nggih teng adate Quran nggih. Man itu secara lafat mufrad mudzakkar, eling-eling nggih, man secara lafat apa mufrad mudzakkar, tapi secara makna itu jamak. Makanya Quran itu kadang ngendikan dengan sisi lafat, kadang dengan sisi makna. Kalau beri contoh ya, si masyhur. Innalladzina amanu, terus innalladzina amanu walladzina hadu, terus wan nasara wasabiin, terus man amana. Nah, man amana kan pakai mufrad mudzakkar kan? Wa amila ya mufrad. Terusannya apa? Falahum ajruhum, pakai apa? Pakai hum. Jadi man itu kalau riayatul lafzi itu apa? Mufrad. Kalau riayatul makna jamak. Ada contoh lagi yang di juz 11. Wa minhum may yastami'u ilaik. Sebagian riwayat apa? Sebagian ayat apa? Yastami'una. Ada man yastami'u, ada yastami'una. Berarti kalau man yastami'u riayatul lafzi, kalau yastami'una riayatul makna. Mulane man uhibbuhu ya boleh, uhibbuhum boleh. Paham ya? Jadi boleh ahibbai orang-orang yang saya kasih. Berarti man uhibbuhu atau man uhibbuhum. Boleh riayatul lafzi, boleh riayatul makna. Terus wa jami al mukminin. Jadi kawan wa as'aluhu an naf'a bihi wa ridwanahu anni wa an ahibbai, terus wa jami'il mukminin kan wa an ahibbai anni wa an ahibbai wa jami'il mukminin lan sekabehane wong mukmin. Min atfil ami saking ngatafno am ala ba'di afrodi ngatasé afrod sebagian afrodi am. Kan ahibbai itu kan juga orang mukminin. Berarti ahibbai itu khas, mukminin am. Berarti atful am alal khas. Mergo ahibbai adalah ba'du afrodil mukminin. Takarrara dadi kebolak-balik nabi iklan iki donga apa doa lidzalikal ba'di maring mengkono-mengkono sebagian ala dikang min hukang istikange hangi ba'di al musannifu te musannaf rahimahullah. Jadi cara pikiran Imam Mahalli sing nyarai iki malah lucu. Jadi Imam Nawawi kan wis muni li kanggo ingsun. Berarti li Imam Nawawi ya entuk wali sairil muslimin, dekne entuk meneh wong dekne ya wong Islam. Terus ono-ono Imam Mahalli dadi melok terus itu. Napa dadi napa ya pokoke ngono. Ngono-ngono ae. Wae kula suwun niki karena masih mukadimah. Malah ini mriki terangaken apa lidzalikal ba'di alladzi minhu al musannaf. Ya kan ketika seorang musannaf misalnya saya ndongakno jenengan, Allahumma firli wali jami'il muslimin. Saya kan termasuk orang Islam berarti ikut doa itu lagi. Paham ya? Wal mukminin, ya saya ikut doa lagi. Misalnya kowe ndonga Allahumma firli wali jami'il fuqara ya mlebu meneh kan. Makanya di fikih itu lucu. Fikih itu ya ono kacone. Fikih itu ya ono kacone. Itu sampean lihat di bab wakaf, apa di bab wakif itu tidak boleh mewakafkan pada dirinya sendiri illa min haitsul wasfu, kecuali dia punya status itu. Ya, kecuali dia punya, enggak boleh saya wakaf misalnya wakaf tu ala bahak enggak boleh. Tapi kalau begini boleh. Wakaf tu ala bani Kiai Nur Salim al alima minhum. Itu boleh. Terus nanti yang alim masuk meskipun dia wakif. Masyhur itu di fikih di bab wakaf itu, Pak. Orang itu nggak boleh makofkan pada dirinya sendiri kecuali atas nama sifat. Ya, jadi misalnya saya wakaf nggak boleh pada diri saya, tapi saya boleh mengatakan waqaftu ala Bani Nur Salim misalnya al alima minhum. Terus kamu termasuk wakif yang alim. Ya sudah, ikut masuk berdasar hadzal wasfu tadi. Jadi makanya itu kan jadi perdebatan di fikih. Apakah kalau seseorang ngomong itu dakhilun fil khitab amla? Ya, jika seseorang itu ngomong, apa dia masuk di khitab apa enggak? Karena dia juga manusia. Jadi misalnya, "Cung, wong sing lesu gak mangan." Ternyata kowe dhewe lesu. Enggak bisa kamu tegur. "Piye toh, nyuguhi tamu kok mangan dhewe?" Karena tadi apa ya? Memang itu kan aja ada perdebatan apa? Halil mutakalim dakhilun fil khitab amla, itu kalau di usul fikih dikaji apakah mutakalim itu masuk khitab apa enggak. Tapi kalau di doa masuk ya. Jadi ketika li ya ingsun, wali jamil muslimin ya masuk karena musoneb ba'du afrodil apa? Muslimin, mukminin ya masuk lagi. Itu makanya di sini takarrara bi ad-du'a napa lidzalikal ba'di alladzi minhu al musannaf. Jadi musannaf tentu ikut lagi, selain mengatakan li, beliau mengatakan wali jami'il muslimin dan beliau minal muslimin. Nggih, kita putur alam.